kerawitan guru PAUD, guru TK, guru SD. Nggih sinten mawon ingkang wonten kegiatan mriki pelatihan Bu Wiyono kan guru keterampilan nanti ngajari cara menghias kado. Nggih. Pak Wiyono makanya ngajari pertukangan. Pak Daryono makanya ngajari teknik penyiaran broadcast. Pak Daryono saben jam 3 jam sekawan subuh ini pun wonten Merapi damel konten. Terus melaporkan kegiatan Merapi saben dinten Pak Daryono menika. Terus pemberita Merapi terbesar Pak Daryono. Menika mula pun damel acara menika tanggal 1 November kawiwitan. Rene adat tradisi wong Jawa iki diwiti jenengan Pak Wiyono. Lajeng kula ada-ada gawe jeneng abang bareng-bareng kiwa tengah kerabat sing sela wektalipun. Menika kangge pelaporan kemawon. Kula ngeten. Menika sekedhik atur kula. Lah ketua panitia pun monggo kula aturi.